الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا وقال تعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين وقال تعالى وترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون وقال الله تعالى الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال تعالى ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها وقال تعالى الذي خلقك فسواك فعدلك وقال تعالى يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الأرواح جنود مجندة فما تعارف ائتلف وما تناكر اختلف صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah kula ingat nggih minangka napa hikayah ingkang dipun paringaken saking ngersanipun Allah
Kula zaman tahun pitung dosa. Awal marah badhe berangkat haji niku. Kula niku namung dipun dawuhi kalih perkawis dening Hadrotul Walid panjenenganipun Romo Yai Sepuh radhiyallahu an. Ingkang pertama niku dipudhawuhi ati-ati njogo atimu. Mek koniku mirsani uwong zahire kok kurang anu, kon sing apik penyono menyang wong iku. Nggih. Mergo wong sing ngono iku ana ing waktu haji iku sing akeh para priyagung. Nggih. Ya panjang kenyataannya lah ngeten tak kula kali sampe mek kunjungi Mekah nggih napa mboten macam-macam dina wong niku. Nggih ta. Lajeng ingkang nomor kalih kula niku dipun aturi nek kon tawaf utawa ziarah nggih. Sing rada ngedoh ambek panggonan niku gak ana apa-apa. Nek kon terlalu parek kok kon gak kuat. Nggih ta. Nggih pancen cara zahir nek keparekan rebutan mawon mboten khusyuk. Nggih ta. Napa male katik kesenggol, kadang-kadang kesikut nggih murang-muring nggih ta. Niku cara zahir. Lan kula niku marek kula musafah. Lajeng alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Sak derenge pun maghrib kawula niku ziarah dateng panjenenganipun Sayyidatuna Ummul Mukminin Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Niku wekdal kula ziarah niku wonten sebelah kula niku wonten tiang ginderek ziarah. Pertami ingkang kula pirsani niku namung setunggal. Piyambakipun niku ngasto sandalipun niku dipun kempit. Dipun kempit. Ya kula nglirik teng manah kula, kewontenan kula. Lho. Lah kok dilalah wong kula kali jenengan iku sing kathah wekdal ing tanah Jawa menawi ziarah niku tentu bakal lepas sandal. Nggih napa mboten? Lah kula wekdal niku ngangge sandal. Lah aku kok nganggo sandal ya. Niku asalipun. Lah kula ngraos dipun ingetaken kula coplok lajeng kula kempit. Lajeng kula niku nderekaken ing riku panjenenganipun maos tunggu wekdal ziarah kula mau. Begitu maos tunggu kula mirengaken kula inget bilik donga kala wau dunganipun panjenenganipun Nabiullah Khidir alaihi salatu wassalam. Langsung kula niku kagungan kerentek. Gitu. Iki mesti priyagung. Lajeng kula musafahah nggih kados musafah iki wong Jawa. Terus undi musafah dateng tiyang ingkang mulya wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Kaget piyambakipun. Ya maklum wong teng mriku. Gitu. Pun lajeng ngeten kula dipun tangletaken sinten-sinten lajeng kula teraken dhateng dhawuh anil qadiriyah panjenengan kula nggih nderek tarekat qadiriyah kula sanes
Sinten-sinten cuma kula Ibnu Hasyim. Jadi piyambakipun turunan saking Rasulullah saking mbahipun. Lah, wekdal niku kula niku dipun tuntun. Jadi dipun kelilingaken tahlil dhateng makbarah para auliya illah wal ulama billah wal masyayikh fillah. Niki makbarahipun niki niku adabipun. Gitu. Sabadani pun setunggal-setunggal lajeng badhe maghrib niku medal kendel malih nopo minangka tahlil kelayan jamak ditahlili kabeh. Iki mboten umum nek kita. Yen apa mboten? Nek kita wis mari siji-siji ya wis mari kita. Niki mboten. Kok dipun depaken teng lawang jeng janji. Akhiripun pinarak dadi maghrib wonten ing masjid Jin. Masjid Jin. Kula dipun aturi dados imam, kula boten kersa pun sepuh piyambakipun. Monggo kula nggih tempo ngiwa barang. Pun mantun niku kula niku diusir. Wis mulia, wis cukup. Lajeng kula matur mboten. Kulo yak nopo badhe ndherek panjenengan badhe teng pundi jenengan. Lho kulo mangkin dateng anu teng Mekah. Kulo pun biasa mangkin niki isyak bareng-bareng teng Mekah. Nggih tetangga teng kulo mboten. Pokoke kulo ndherek. Kulo eringno napa? Niku ndherek bis. Bis tani. Bis kota. Lenggah. Sak derengi pun isa, niku sampun lenggah. Enggal-enggal, lenggah. Pun, manten lenggah niku, okay. Sedaya kempalan niku, ingkang wonten kanan kiri niku, nggih ngapunten kemawon. Teng manah niku nopo nggih? Cara lahir niku pancen, nggih nginang barang jembret kabeh niku. Nggih, piyambakipun ngeten masalahipun ngeten lho. Kula menjen mawon. Tapi subhanallah, begitu piyambakipun lenggah. Niku askar niku mbekta gelas kelayan. Napa? Iya napa? Kelayan tuyo kelayan ceret niku napa nyirami. Ya napa mari niku ya zam-zam dateng piyambakipun. Dateng tiang-tiang sing modele comot niku. Nggih ngapunten. Lah teng mriku lajeng kula dipun paringi sisanipun piyambakipun minum air zam-zam sabadanipun dipun tepangaken alhamdulillah wa syukrulillah dipun tepangaken napa? Niki wali saking Mesir. Niki wali saking Mangrobi. Sak jeneng-jenenge niku dipun sebut. Jadi pemimpin-pemimpin sahibul wilayah, sahibul balad. Pun mantun salat Isya kula niku diusir. Atasipun kengkang mantuk mboten panjenengan kula teraken pundi dalam jenengan niku pundi. Sampai wis tinggalen meneh sak durung isa rinyo maneh. Lajeng kula matur dhateng setunggalipun Badil Masyayikh kita. Dhateng wekdal niku tasih wonten Syekh Yasin Al-Fadani niku. Lajeng wonten kabar bilih panjenenganipun Sayyidina Imam Al-Habib Yahya Al-Ahdali. Niku guru-gurunipun Sayyidina Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki radhiyallahu anhuma. Lah dipun aturi kula niku napa mboten bakal methuk malih. Niku biasane niku namung ngaton pimpinten wekdal haji mantun niku. Gegeten niku gawane. Lah pendidikan teng mriki niki ingkang kula aturaken dhateng ngarsa panjenengan kita ojo gampang suudzon
Nggih, mirsani tiyang napa mawon, cuma kathah. Kadang-kadang kanca-kanca niku cuma menyampaikan sesuatu ingkang ndadosaken gawok kagumipun manahipun, tapi mboten enten jalan keluaripun nyuwun donga, nyuwun barokah. Niku sing kathah. Aku wingi waktu tawaf, aku wingi waktu raudhah, aku wingi waktu nang Mekah, kepethuk wong ngene, Masya Allah cek apike wong iku. Critane niku cuma mandek teng mriku mawon. Mboten ditindak lanjuti nyuwun donga, nyuwun barokah. Niku sing kathah. Ayo nggih napa mboten? Niki atos-atos. Nggih, menawi ingkang nomor kalih masalah nebi nggih pancen ya napa kula niku alhamdulillah kula niku nate tawaf niku ngubengi masjid kira-kira pinten tebene niku nggih tapi mboten teng ngisor mboten teng ngandhap teng nggil nggih pancen mek ditemeni nggih sekeco panjenengan wong mboten diselak. Kita nopo malih wektal teng raudhah, wektal ing Rasulullah. Nggih tak mboten kuat cara lahir, mboten saged madhep kula kali sampean, nggih cuma uluk salam mawon. Uluk salam dhateng Rasulullah, uluk salam dhateng Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq, uluk salam dhateng Sayyidina Umar. Mandek dhisik. Mek pun mandek nyuwun izin dateng Sayyidina Abu Bakar, dateng Sayyidina Umar, dilonggokno priyagung kalih niku panjenengan Sayyidina Abu Bakar Umar minangka priyagung ingkang sangat agungipun wonten ing ngersanipun Rasulullah. Panjenengan ingkang minangka pintu utama saking panjenengan dateng panjenenganipun Rasulullah ngantos sedanipun panjenengan niku kempal kelayan Rasulullah. Kula nyuwun izin dateng kersa panjenengan. Nggih, tawassul robita dateng Sayyidina Abu Bakar, dateng Sayyidina Umar supados dipun beto dateng Rasulullah. Menawi sampun mekaten nggih panjenengan bangsul malih dateng Rasulullah lungguhno dalem Rasulullah. Dalem umat panjenengan Rasulullah mek kanggo wong tariko mboten enten salahe dalem Rasulullah putra wayah ruhaniyah panjeneng ngan sowan sibo wonten ing ngersanipun panjenengan Rasulullah niku nggih sak perlu panjenengan beto dhateng ngersanipun Allah nggih ta sampean waca ayat nggih ayat niku fastaghfirullahumur rasul niku sampean beto niku mek pun niku sampean beto litabarruk pancen nyuwun digawa Rasulullah teng ngersanipun Gusti Allah sampean mundur. Nggih, mek pun sampean mundur, sampean pirsani mawon dalemipun Rasulullah. Saking arah pundi mawon? Mek cara zahir nggih teng ngajenge, tapi mek cara wong ahlul hakikah sing kata so, saking wingkingi, moko napa mboten kuat awake niku napa diapit ana mburine iku Ka'bah, ana ngarepe iku Rasulullah. Niki lho. Niki lil adab. Mundur. Sing penting saged mirsani Rasulullah. Teko doan mawon, sampean teng wingking saged tenang. Yen apa mboten? Napa malih nek sampean dalemipun iku sampean kali kula mbayangaken, dus pundi Rasulullah? Dus pundi Rasulullah? Kita insya Allah bakal dipinaringan dipun katoni Rasulullah. Kita niku pun ya pun niku nopo damel konco ingkang badhe berangkat haji pun terusipun cerita nih Sayyiduna Syekh Al Imam Ibnu Abi Aslun radhiyallahu an paring dawuh
amma Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an wis jelas piyambakipun totop tanda-tanda parkipun wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Para khas para am wis mufakat dhateng kewontenanipun mulyanipun agungipun Kanjeng Syekh. Dan kenyataan nggih Kanjeng Syekh sampun dawuh qodami hadhihi ala raqabati kulli waliyin lillah, dan para wali wis padha ngakoni dhateng kutubipun waisipun Kanjeng Syekh. Dan saiki pundi Ibnu Saqaf engkang dipun candra engkang dipun kasyaf dening Gaus ngene menawi piyambakipun wali Gaus tau kaani ara nar taltahib fi tak jilok geni iku mulat-mulat ana ing awakmu. Kan Ibnu Saqaf sakjane niku istighola bil ulum syar'iyyah. Piyambakipun belajar S2 dateng ilmu syariat. Sampai ngadados jagoan. Ngantos kathah tiang-tiang para alim ulama wekdal niku kalah unggul kalian piyambakipun. Sampai sinten mawon ngajak dedawuhan napa malih ngantos mujadalah padu pembahasan ilmiah mboten saged ngalahaken dhateng Ibnu Saqaf. Coba piyambakipun dzalisanin fasih wa simtin bahi gadah lisan sangat fasihipun. Nggih. Lajeng gagah pembawaan ingkang penuh karisma, penuh wibawa. Saking koyok ngeteni niku khalifah mimbari. Mergo tak dilok cuma awakmu sing pantes nglungguh iki kedudukan. Wonten napa raja? Kontak utus minangka utusanku menang Malikur Rum, menang raja Rum. Pun dumugi wonten ing tanah Rom, raja Rom kala wau saged mbuktekaken kados pundi jagoanipun hebatipun Ibnu Saqaf. Ngantos-ngantos Al-Kisisi wala ulama bin Nasraniyah, para tokoh-tokoh pendeta-pendeta Nasrani dipun kempalaken sedaya dipun du kalian Ibnu Saqaf. Kabeh kalah. Pun raja Rum tambah gawok. Nggih ta? Tambah untuk dunya. Nggih ta? Warek niku enak nek kuwareken. Nggih ta? Mulya niku enak nek kemulyan. Nggih. Mandi niku sae nek kemandhen. Kan tambah hebat, tambah yak nopo mawon, tetep jawabane wong nok dunya darul bala wal imtihan fazadat fitnatu. Makin bertambah fitnah pun dilalah kersane ngalah. Nggih ta? Wedal niku piyambakipun niku nopo? Ketok putri ni rojo cek ayu ni enten mawa gita pun fa'ajabatuhu wa futina biha kawa ucuk ayu ni sopo iku kepencut gita napa ilang dari singono kari tangimu. Gita, wes hilang ya pun, wes kadung tertarik,
Nggih. Ampun. Takon-takon dipun jawab iku putrine raja. Sowan teng raja, raja. Ati kula sampun boten kiat. Apa cinta mendadak? Ben. Pokoke penapa kula niku sampean kawinaken kali anak sampean. Gak bisa. Illa anta tanassu. Na'udzubillah min dzalik. Sampean kula rabekno mek sampean melok agama kula, agama Kristen. Iki. Pun. Nggih, pun. Ah, pas katung bekur. Nggih ta. Pun, nggih, pun. Kula tak mlebu agama Kristen. Nggih ta. Pokoke kula sampean rabek. Dirabek ta, Pak. Pun jenenge wong. Pun saantawis dangu-dangu-dangu-dangu piyambakipun pinaringan sakit gerah. Gerahe mboten waras-waras. Subhanallah. Keluarga raja niku kok saged benci sedaya. Pun mboten tertarik, mboten simpatik. Merga napa? Keistimewaanipun sampun mboten wonten. Nggih ta? Sifat akhlakiyae sampun mboten dados daya tarik, wong biyen cuma hebate kok. Barang pun hebate entek. Akhiripun Syekh Ibnu Abi Asrun radhiyallahu anhu. Kita mireng kabar bilik Ibnu Sakon ku kados mekaten. Piyambakipun berangkat dateng Ibnu Sakon nunguk sambang. Wekdal sambang niku dipun pirsani piyambakipun kados tiyang ingkang kebakaran finnazar. Ajine pecah. Nika. Lah, wekdal niku dipun pirsani badhe nazak niku piyambakipun niku napa? Sik men napa? Sik mentang metantang-metantang ngeten. Dia tak melumah. Faqul labtuhu ila al-qiblah. Dipun walik dening Syekh Abu Usrun napa dimadhepno kiblat. Boten ku dituntun niku mboten pun fastadara ilal masyriq piyambakipun niku mubeng maneh dhateng ngetan. Pun akhire dimenggokno malih teng kiblat balik malih piyambak teng napa ngetan. Ngantos piyambakipun pecah madhep ngetan. Pun Syekh Abi Usrun ngilingi dhateng napa dawuhipun wali Ghaus. Kula niku mirsani menika dawuh. Kula inget dhateng dawuhipun Hadrotu Syekh radhiyallahu anhu. Kasih zaman Hadrotu Syekh itu panci thariqah itu kasih kirang terbuka dan ketampi dening masyarakat cara umum. Ngene napa mboten? Sing kathah niku napa nambung lingkungan kita mawon. Wong kadang-kadang lingkungan kita mawon nggih kathah ingkang mempertanyakan perjalanan thariqah. Pun lah tiang-tiang niku kumala wani
sing boten dipun remeni niku boten pribadi pun sampai gawan-gawan pun ing dalem toriko. Akhirnya pun kawula matur niki dos pundi kawontenane teniku ya. Jawabipun Hadrat Syekh, ya Allah, aku gak ono apa. Ing dalam masalah iki gak ono apa. Wong gak melok duwe kok. Iku wae Gusti Allah. Perkara wong iku mek sampe nyangkut menyang pribadiku. Iku gak ono masalah. Tapi mek sampe nyangkut masalah ruhaninya, torekot iku wae para guru-guru. Lah guru-guru iku wis padha sumare. Lah mek kon sampe duwe salah, kapan kon njaluk syukur nang wong sumare? Akhiripun akhir panjenenganipun iku paring dawuh titenono iku dawuh. Sapa wae mek sampe duwe ati ganggu nang perjalanan thoriqoh, dilokon bakal kena afat. Pomya tak jauh pun. Nika, niku hadrat syekh. Tapi, gesak niki gaya teniku. Nika, begitu thoriqoh niku makin berkembang, makin maju. Nika. Dan makin diterima karena adanya keterbukaan. Lah ngeten ta. Nggih ta? Kula lajeng inget malih dhateng dawuhipun Hadratus Syekh. Dawuh napa teng kula niku kelayan dawuh. Ri. Aku iku kepingin torekot gak patek payu. Lah napa Bu ya? Kok mek kadung kepayon ndarakno imitasi. Niki coba diangen-angen. Nggih ta? Artos sedasis imitasi niku napa? Nggih na'udzubillah, torekot utawi perjalanan lelampahan toriko utawi gaya-gaya toriko niku akhire cuma dipun damel napa? Contoh go Hermawan. Niki wis kadung kepayon sakniki thoriqoh, wis kadung kepayon sakniki tasawuf. Kabeh wong sakniki ngomong tasawuf. Tapi napa? Akeh sing mboten weruh jebuse. Ngenapa mboten? Gelek ngaturno dawuh ulama-ulama tasawuf, gelek mundut dhateng punapa ingkang dipun dawuhaken para ulama tasawuf. Tapi mboten tuman nyakoni lelakoni ahli tasawuf apa mana nyakoni thoriqote. Mboten tuman sing wong intelek-intelek niku. Nggih ta. Pinter mek ngomong tentang tasawuf panpi, tapi mboten tuman diakoni iki thoriqote iki gak. Dianggep thoriqot niku puritan. Ben paham ya? Ben. Lajeng terus pundi terusipun cerita nggih ngantos panjenenganipun Ibnu Abi Asron radhiyallahu an niku dawuh napa aku sakmari ngono teko nang negara Damsyik nggih niku Damaskus pas terus napa piyambakipun dipun tampi dening Al-Sultan Saleh Nuruddin Asy-Syahid nggih. Lajeng napa ngantos-ngantos piyambakipun dipunpaksa ngelenggahi wonten ing wilayatul auqaf. Sampai dipaksa niku. Pun akhire wong jenenge dipaksa dicekel pelungguhan kala wau sampai napa segala dunya madhep dhateng piyambakipun. Lajeng piyambakipun eling sing dipun ilingi niku napa dawuhipun wali wa wali wa us. Nggih,
Jadi niki napa? Kabeh niki nedhaken kula kali santan niku napa? Sing ati-ati urusan karo kawulanipun Allah ingkang saleh. Napa male urusan karo waliyun min auliyail lah merga napa niku urusan kare Gusti Allah. Kula niki perlu nerangno wali napa mboten niku? Ya. Wali teman apa wali murid? Wali-wali jalian kita. Pun, niki kula teng mriki perlu napa nerangaken tentang masalahipun kewalian. Ya kedhi kula bongkar-bongkar dhateng kitab tulisan-tulisan kula niku pun pinten niki. Pun enten 20 tahunan. Pun wali sampun jelas pilih wali menika tiyang ingkang dipun bimbing dipun tuntun dening Gusti Allah liwat selalu taat ngabekti mangamulo dhateng kersanipun Gusti Allah lajeng piyambakipun dipun naungi dipun lindungi dening panjenenganipun dening Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Pun tiyang niku kados sampun kawula aturaken wonten ing ngajeng bilih Gusti Allah niku akhfa waliyahu fi khalqihi. Dipun tutup, dipun samaraken wali niku wonten ing makhlukipun. Jadi cara ringkes kula kali sampean niku mboten gampang sumerap napa malih kenal ngerti dhateng wali nipun Gusti Allah. Pun kanten menika kathah tiyang ingkang ingkar dhateng wali nipun Gusti Allah. Tiyang ingkang ingkar dhateng malinipun Gusti Allah niku ingkang setunggal wonten tiyang niku napa ingkar secara mutlak pokok-pokok wis gak ana wali. Niku ingkang nomor setunggal. Engkang nomor kali wonten tiyang niku ngaku wontenipun wali wonten ing zamanipun ana saiki wali ngeta. Tapi piyambakipun boten percaya kali wontenipun wali sing nok ngarepi moto. Ono wali saiki ono. Sopo sing ngarani gak ono? Ken sampean tuntun. Iki lho. Percaya mu iku wali. Wah, duk iku. Ya. Pun. Lah. Uang sing kaya ngeten niku minangka uang sing mahrumun wa mahjubun minal imdadat. Dipun aling-alingi saking napa peparing anugrah sangka wali nipun Gusti Allah. Mugi sampun jelas li anna man lam yaslam li ahadin muayyan la yantafi' bi ahadin abadan. Mek uang niku mboten tunduk percaya kali tiang nggih tentu uang niku gak bakal iso ngalap manfaat sangka uang kala wae. Pun ingkang nomor kali wonten tiang niku nggih
percaya kelayan wontenipun walinipun Gusti Allah. Tapi boten percaya kelayan wali-wali sing wonten ing zamanipun. Gitu, ditolak. Niki tiang singkatus ngeten niku dawuhipun al-imam Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu an niku kados Bani Israil percaya napa kelayan Nabiullah Musa senajan piyambakipun boten sumerap, boten percaya kelayan Rasulullah senajan piyambakipun niku sumerap. Ing mongko piyambakipun niku sampun sadar bilih Rasulullah niku luwe agung tinimbang Nabi Musa. Yeta, niki merga napa? Yeta, merga cuma siji tok. Merga ana hasud, ana permusuhan ing dalem antarane piyambakipun kelayan waliyun min auliyail lah. Niki. Nah, kenyataanipun teng Al-Qur'an biyen Bani Israil niku nggih saderengipun wonten Rasulullah niku percaya. Ngantos-ngantos kados pundi sifatipun Rasulullah niku nggih ngakeni saderengipun diangkat minangka Rasulullah. Begitu diangkat Rasulullah minangka Rasulullah, wiwit mboten percaya. Ya malah-malah wonten ing Al-Qur'an Bani Israil niku tawassul nyuwun barokah dhateng Rasulullah. Kanten wekdal niku piyambakipun niku napa? Mboten saged napa-napa. Serba kalah ing dalem ngadepi peperangan napa mawon. Tapi bareng nok ngarepe moto mulai mboten trimo. Walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqan nika nggih lima ma'ahum wa kanu min qablu yastafihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bi fala'natullahi 'ala alkafirin kan eh nggih niku kewontenanipun tiyang. Eh, sakniki dos pundi? Kok ngantos para waliyun min auliyaillah nggih kagungan kehebatan ingkang kados mekaten niku niki kados pundi? Mergo nderek dhateng dawuhipun Gusti Allah wonten ing hadis kudusi alladzi rawahu al-imam al-bukhari an sayyidina abi hurairah radhiyallahu anhu panjenenganipun rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakian an rabbi dawahaken innallaha azza wa jalla qala man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Saipun Gusti Allah, sapa wae nek sampe musuhi menyang waliku, uang sing koyok ngono iku padha wae ambek ndudukno awel weruh awake mau ngajak perang karo aku. Coba ngajak perang karo Gusti Allah. Coba kok sakit ngoten. Nen, kepingin jadi wali napa mboten? Nen, kepingin jadi wali napa mboten? Nen, kepingin? Nen, sing dikepingin niku napane? Hebate, sereme, nggih?
napa mergo parke teng Gusti Allah. Nen? Nen? Mergo parke teng Gusti Allah. Lamek panjen sampean ndelok kacamata sudut pandang niku kepingin dadi wali mergo parek dicintai Gusti Allah. Nah niki sing gelek kula tawakno niku balak-balik. Nggih ta? Dicintai Allah tapi melarat. Nggih ta? Nggih ta? Gak disenengi, gak dicintai Gusti Allah cukup sekabe milih pun. Akeh ta? Nen? Milih pun di? Mesti, nen? Sing dipele nggih cukup nggih ta. Nggih sampurna nggih dadi wali. Nggih ta? Uang sing kaya ngeten niku dadi wali temen. Insyaallah niku mek kepingin slamet niku dadi wali jadab. Niki mek mboten jadab bahaya niku. Nggih ta? Ben, sampean mele pundi? Nen? Ben, eh? Ben, eh? Niki nopo? Niki hitung-hitungan disik. Kenging nopo? Eh? Wali kolowau kok ngantos kagungan kedudukan ingkang saged ndek agungipun wonten ing ngersanipun Gusti Allah kados mekaten niku. Niki kados pundi? Kok sampai ditulungi? Kok sampai dicemburoni? Kok sampai dibela-bela koyok ngeten dening Gusti Allah niku? Asal usule niku ya nopo sih? Nek cara kanggo madhep teng Gusti Allah kula kalih sampean niku ya napa sih asal usule niku ya napa? Nggih. Kepingin semerap napa mboten? Nek pun semerap pengin iso niru napa mboten? Saestu mboten cuma dadi ilmu. Bon. Angsalipun wali dipun tulungi. Eh? Angsalipun wali dipun bela dening Gusti Allah. Niku mergo wali niku napa? Medal ngelepas piyambakipun kala wau ngatur napa-napa dipun bangsulaken dhateng pengaturanipun Gusti Allah. Niku siji. Nggih. Engkang nomor kalih mergo wali niku napa? Piyambakipun niku pancen menolong membela dalanipun Gusti Allah. Boten cuma mempertahankan piyambakipun piyambak. Nggih. Lajeng ingkang nomor tiga, para wali niku nglepas saking kemampuanipun, saking kekuatanipun dipun lepas melalui napa? Bisidikit tawakkul ala Allah, layan oleh temen estu tawakal dhateng Gusti. Niku asale niku. Nggih, kharaja an tadbiri ila tadbirillah wa min tisarihi li nafsi ila intisarillah wa min haulihi wa quwwati bisidik tawakkul ala Allah. Pancen udo wali niku udo. Gak nggawa apa-apa, cuma digawa dibalekno menyang Gusti Allah. Kranten menika dipun tulungi, dipun bela dening Gusti Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Napa wali niku mboten masuk mukminin? Niki. Pun nggih. Lah
oleh sing koyok ngeten niku napa kados kala sampun kula aturaken pancen himai doronganipun wonten ing salebetipun manahipun kala wau pancen dipun tujuaken dhateng ngersanipun Gusti. Kabeh niku ten mriku, liyane mengko sebab mek kula kalih sampean lak mboten mandek ten mriku. Nggih ta, nafsu ne sing nggo rencana, aku kepingin napa duwe iki. Mek wis kon duwe iki. Apa engko kenek tak nggo mrono nglencer. Niki tak mandeke niku. Atau diwale aku kepingin nglencer. Tapi gak iso nglencer aku mek gak duwe duit, gak duwe montor lho. Palak-balik niku tak mawon. Mboten tuman dipun tujuaken dhateng Gusti Allah. Ing mongko kabeh seneng-seneng nok dunya niku napa? Bimanzilati tawabi'. Cuma ngetutno mburi mawon. Mboten kene dienggo tujuan. Mangkane kesenengan dunya niku cuma minangka selingan. Mangkane enten hukum mubah. Hukum mubah niku perlu nih supaya apa? Supaya ngilang no sifat menungsane dadek no nopo awak trengginas teng Gusti untuk memenuhi menungso tok mawon mubah niku tujuane tetep teng Gusti Allah. Niki mas, jadi kula kali sampean sik durung iso nglunggukno niku. Mangkane panjenenganipun Syekh Syihabuddin Al-Abraquhi niku siji tempo niku sowan dateng panjenenganipun Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzi radhiyallahu anhu. Wekdal sowan niku dereng kepanggih mireng Syekh Abu Hasan Asy-Syadzi niku matur teng Gusti Allah. Yo matur. Iki lho. Iki kunci utama napa? Minangka sidik tawajjuh ila Allah. Napa? Tajdidul aqd bainaka wa bainallah. Selalu sampean kali kula niku selalu meneng-meneng aja cuma minangka wiritan. Mek sembahyang mari sembahyang, mek ngono mari ngene kawit ndonga. Meneng-meneng kaya ngene iki lho. Saman indal farog. Niki, fa huwa waqtul ijabah. Indal farog tepake kosong, tepake seneng niki lho. Saman komunikasi kali Gusti Allah. Dalem ya Allah, dalem ya Allah. Niki gara-gara saman kaya ngene iki lho, akhire niku napa? Nggih ta? Mboten apa ngisi kesempatan sing kosong koyok ngeten niku. Akhire sampean kali kula niki sak dungone cuma dadi wiritan sing rutini tas. Niki. Niku Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili longgo-longgo niku pinarak mawon. Mboten tepake wiritan, mboten napa-napa. Moro-moro mireng langsung matur teng Gusti Allah. Abdi niki ngeta niki lho mireng jawaban saking Gusti Allah ndawi napa Gusti Allah niku ndawi dhateng Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu an napa dawuh pun Gusti Allah abdi niki lho mireng pematur saking Gusti Allah layan rupa dawuh abdi. Iya kon iku kawulaku. Niku berarti kula kalih sampean sak derenge sampun mangawula teng Gusti, sampun matur teng Gusti Allah. Muhal Allah taala niku langsung jawab abdi mek kula kalih sampean mboten mangawu. Niki hati-hati iki. Nggih ta? Didhawuhi secara khusus. Napa? Kelayan rupa dawuh dipun dawuhi Allah abdi. Aku kudawi Gusti Allah kaya ngene abdi ngene ij'alni makana hammika aksika kullu hammik kaulaku mek koniku
ngelungguk no aku sampe kon dadek no aku kon lungguk no ono ing panggonane himahmu tujuan semangatmu sing dorong apa sing nak njero atimu menyang aku akfika kullahammik tak cukupi apa wae sing dadi kepentingane sing dadi kebutuhane sing dadi prihatinmu tak pilih aku niki ini lo abdi abdi ma kuntalat fa anta fi mahallil bu'd kaulaku mek kon iku sraman iku sik duwe rasa ngaku-ngaku kon balekno cuma kanggo kepentinganmu apa maneh kon ngrasa pancen tengko awakmu fa anta fi mahallil bu'd kon ado sangko ngerso iki ditokno iki nggih wa ma kunta bi lame kon keadaanmu posisimu bi ae mai gowo aku ya nang rono-rono rene-rene nang kebutuhanmu macem-macem apa wae tapi kon gowo aku terus kon tujokno menyang ngersoku fa anta fi mahallil qurbi kon mestare kon ngersoku waqtar li nafsi ae saiki pilih kan gowo awakmu ndi sing luwih manfaat. Coba saat ini dipun pikir nopo malik damel konco toiko al-imam Bukhari fi tarikhi wal-bazzar fi al-masnad wal-bayhaki fi syu'ab min hadithi Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam paring dawuh dawuhaken dhateng dawuhipun Gusti Allah. Rupa dawuh napa? Man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdhal ma u'ti as-sa'ilin. Mek uang iku sibuk dzikir menyang aku. Tinimbang cuma jaluk-jaluk tok. Gitu. Singkatan kula kelasan maniku. Zikir napa nyuwun kepentingane dhewe. Nen? Saget uki zikir, tapi oleh zikir maca macem-macem kala wau sing dorong cuma siji tok mergo supaya keturutan karepe dhewe. Nggih. Cek durung. Nggih. Artosipun kula kalih sampean niku napa? Sik terpengaruh kali Mbak Fadilah. Nggih. Sik terpengaruh karo Fadilah. Sik dereng nglanjutno teng Gusti Allah. Mek sampean mboten terpengaruh, apa itu afdhala ma u'ti as-sa'ilin bakal tak wehi karo aku luwe utama tinimbang napa? Uang sing tak paringi penyuwune tapi gak zikir menyang aku. Coba dilebok no akal menawi Gusti Allah niku sangat ridoni pun sangat binahi pun dateng tiang ingkang ibuk no zikir teng Gusti Allah tinimbang mendahulukan penyuwunani pun kebutuhani pun menungsani kados pundi Gusti Allah niku boten ridha dhateng piyambakipun ngelem dhateng tiyang kala wau napa malih bela dhateng tiyang kala wau tentu bakal bela Gusti Allah niki nggih kan mangkane Syekh Abdul Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu jauhipun napa waliyullah ma'allah kawaladil lubu'ah
fi hujriha ataraha tarikatan waladaha liman arada al-tiyala. Walinipun Allah, selabi wali kalau wau ma Allah. Niki lah, enten omongan niki, niki kudu dibahas, niki jeru niki. Waliullah ma Allah. Mau cerita ni wali ni kum boten maksum, dia tak mahfud. Kadang-kadang ni kue enten wali ni kum menungsane, ni kum orang muring. Gitu. Menungsane sing gampang gak terima. Duduk wali nih, duduk menungsane. Niku enten masalah liyong kene iki, ngene isi alon-alon iki. Ya. Nek mergo kula kadang-kadang iki wong Jawa, kadang-kadang niku kepikiran. Tapi tak lawan dari ini wali. Gak tak lawan niku gak patek jenah ya opo siki. Lah ngene enten kadang-kadang. Ngene apa mboten? Iki ya opo iki? Anak iki ayiku, anak iku guruku lang koyok ngene. Engko aku tak anu kualat, gak anu gregeten no. Lah repot ta. Nggih padha alon-alon dise. Nggih ta, Ken. Dilenggono. Nggih. Pun supaya gak mboten kene kualat. Nggih. Jadi waliullah ma Allah. Selagine kali Gusti Allah. Nggih. Niki jero niki. Nggih. Malah Syekh Zuhruk niku dawuh. Murid bener. Cek bener. Guru gak cocok. Gitu, tidak apa-apa. Tapi sih itu toto kromo, karo guru nih. Gitu, lu betul kualat tak? Gak. Kon waktu itu gak masya, kon ma Allah. Si alon. Gitu, kong macam-macam gitu. Kong kadang-kadang, kong saking, eh pun, eh. Waliullah ma Allah. Wali tapi klien Gusti Allah selalu berdampingan mengikuti napa jalanipun Gusti Allah. Kawaladil lubu'ah fi hujriha niku padha mbek anak bayeke napa macan wonten ing panggenanipun. Terus kira-kira ngeta enten wong liya niat ngganggu dateng anake macan kala wau apa kira-kira wong tuane jarno niki lho kan wonten setengahipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di ghazawati waktu kanjeng Nabi diku perang wonten mriku enten tiang wedok niku tawaf nah tiang wedok tawaf kala wau ninggal bayeke ing mongko bayeke niku sik wayahe nyusoni ditinggal. Pun mantun niku tawaf dipadosi bayake kala wau. Barang pun ketemu niku masya Allah langsung digendong, diambungi, dipeluk, ditangisi. Nggih ta? Sampai disusun-suseni barang niku. Nggih ta? Wal ashab muta'ajibun para sahabat niku gawok kok cek ngono nih ya wong tuwa iki karo anake sampai sakmono oleh sayang menyang anake gitu napa dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lallah arhamu bi'abdi bil mu'min min hadihi biwaladiha kon ngeruk
Gusti Allah iku luwe welas karo kaulane sing beriman menyang Gusti Allah tinimbang wong tua wedok iki karo anak. Ini hadis riwayat Imam Bukhari Fit Ajab wal Muslim Fit Taubah wa Abu Dawud Fil Janaiz wa Ibnu Majah Fil Zuhud. Coba. Nah, sebab welas sing kados semekaten saking ngersanipun Gusti Allah dateng kaulanipun Allah ingkang mukmin napa malih kaula kala wau minangka waliyun min aulia illah moko bakal timbul napa pertolongan pembelaan saking Gusti Allah. Lan bakal timbul suatu peperangan kanggo uang sing musuhi wali ini pun Gusti Allah. Lan bakal ngerusak dateng tiang ingkang angas, ingkang ingkar dateng wali ini pun Gusti Allah. Mungkin ya, aja susah kon wali wong kon kekasihku kok. Gitu wong pancen Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur tibela innallaha yudafi' anil ladzina amanu tibela kali Gusti Allah innallaha la yuhibbu kulla khawanin kafur wa kadzalika nunjil mu'minin wakadhalika haqqan alayna nasrul mu'minin dibela mergana pokok dibela wong pancen waliyun min awliya illah niku minangka min warasati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi niku pancen minangka ahli wirsai kanjeng nabi wa lahzatu nagri. Terus wali niku minangka napa? Sasaran pengliriipun Gusti Allah, sasaran pengliriipun Rasulullah. Wa mitraru qadri samai sing darakno kula kali sampean niku keudanan niku mergo saking pundi? Mergo barokahipun para wali, mergo berkahipun para sinten-sinten lare alit-alit, tiang-tiang ingkang susah. Wa buruzi nabati ardi kula kali sampean iso mangan kaya ngeten cukule napa mawon barokahe para wali wong pancen para wali niku napa hamilu asghari wa ma'danu anwari singgawa sirine nuripun Gusti Allah. Pun nggih jadi napa nggih sampun jelas napa wonten ing menika hadis napa minangka pepiling dhateng kula lan panjenengan aja gampang musuhi nglarakno para wali. Kon coba dipun oncek timbule peperangan niku sangka pundi? Timbule permusuhan niku sangka pundi? Timbule perperangan niku mergo wonten permusuhan. Gitu. Timbule permusuhan niku mergo napa? Mergo enten mukhalafah, wonten ketidakbersamaan. Napa malih di dalam kebersamaan ketidakbersamaan kala wau dorongane kepentingane hawa nafsu niki lho pentah jadine politik neta mboten enten kanca abadi mboten enten musuh abadi sing enten kepentingan sing abadi neta kata hati sebagai kata selingan. Ya, mboten saged jujur wong politikus niku mek selagi mboten dituntun karo Gusti Allah melengsa-melengse. Nggih, dzul wajhain, dzul lisanain,
Zulfamain. Nita duwe rai loro, duwe lari nopo, duwe cangkem loro, duwe ilat loro, makane kedoke akeh. Nggih tak sinten mawon. Pun, nggih. Lah, urutanipun mek uwong niku sengit. Nggih tak. Kale tiyang ingkang dipun cintai dening Gusti Allah niku uwong niku berarti suloyo klayan Gusti Allah. Lah mek pun uwong niku suloyo klayan Gusti Allah berarti tiyang niku musuhi Gusti Allah. Mek pun uwong niku musuhi karo Gusti Allah padha wae uwong niku napa bakal dirusak dening Gusti Allah. Niku min janibil muada, niki saking napa? Saking sudut permusuhan suwalike. Mek uwong niku cinta karo waline Gusti Allah, maka bakal dimulyakno, diluhurno wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Walaupun cintai niku min hitotit tabi'iyah wa min hauzir radafiyah wa min hauzil hasyriyah, cuma sekadar derek-derek, cuma sekadar melok ngumpul, wong sing kaya ngeten niku tetep bakal dimulyakno dening Gusti Allah. Kamal hadis fi sahihain alladzi rawi Imam Anas wa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma, napa dawuhipun, al mar'u yuhsyaru ma'a man ahab. Wan ing mongko wis dadi gawane menungso, waqad ajrallahul 'ada, wis dadi gawane menungso. Napa gawane menungso niku? Adat niku bi anna aduwal adwi, aduwi sadiq, musuhe musuh niku kanca sampean. Kenapa mboten? Musuhe musuh sampean niku padha kali kanca sampean apa mboten? Kanca. Nggih. Sampean murang-muring kali kula. Tapi kula mboten murang-muring kali sampean. Kula niku meneng. Kula niku trima, malah kula niku ngedeng-ngedeng kan sampean. Berarti tak sampe deket murang-muring ta? Nggih ta? Lah nek ngeten mboten kene diarani murang-muring. Mergo sing diarani orang muring niku nyangkut dateng dua pihak. Lah sakniki ya napa niki saged dipun wastani kaya ngeten? Wong napa? Wong gawani wali niku biasane niku al-hilmu was-safah. Amman yajhalu 'alaih. Sing akeh niku jembar atine, gampang nyepuro nang uang sing gak ngerti. Titik karo uang sing tambeng lho. Ya napa niki? Kulon cek. Timbulipun suatu permusuhan niku kok mboten mandek dateng wontenipun para badhu ing dalam urusan duniawiyah mboten. Malah enten timbulipun permusuhan kala wau merga timbul saking fanatisme. Enten apa mboten? Kita wong kadang-kadang murid podo-podo bela kiai ini sampai jadi tukaran kok. Gitu, ing mongko niku sing dibela podo kiai nih, tentu mek cara zahir gak ono sing salah, mosok kiai salah. Napa mane wali? Tapi wong gawane fanatik. Enten napa mboten niki? Kata napa mboten? Teng Jawa Tengah. Nggih, Pan. Ya rame-rame. Kita Jawa Tengah, nggih. Pan. Hah? Contoh.
kados pundi tiang Rafidhah. Nggih. Niku mboten trima dhateng Sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiyallahu an. Kados pundi tiang ahli bid'ah. Utawi tiang Syi'i boten trima kare tiang ahli sunni. Nika itu tentu terjadi. Cuma niku bedane amma min janibil wali falillahi ta'ala wa fillah. Mek ana wali niku mboten trima apa malih nek dadekno mboten senenge manahipun niku mboten cuma harga dirine sing loro ati tapi pancen krana Allah lan krana ing dalem dalanipun Gusti Allah niku. Ketika ana wali cuma kene gawane awake ya saged cara gampange gak malati. Coti nyata ban mergo napa niki gelek kula critakaken masalahipun hikayah saking panjenenganipun Sayyidina Syekh Mbah Khalil Bangkalan. Pun gelek kula aturaken niku nyata teng niki kula ulangi kula kula ulang malih ini. Tanya napa masalah sami buyut kali niki mboten sami tampi. Mergo napa? Mergo cuma masalah siji mawon, masalah kalimah pangeran. Sing setunggal niku dawuh gak ono pangeran kecuali Allah. Sing setunggal niku gak ada pengertos ono pangeran. Lah iku anake raja lak pangeran. Nggih padha kali sampeyan oke wali wus ndi lek gus-gus iku nggih ta niku saking istilah tapi kegawan napa gawane niku pokoke anak pitung turunku aja ngaji mrono sing situke ya aja konco mrono sisan menungsane niku nggih ta ampun. Barang pun rodok dalam zaman niku pun pecah sedoyo kantun tari anak putu tiang kali niki setunggalipun kini sepuh niku nurunaken dateng bako lil radhiyallahu an. Lah sing niki pihak niki gak ada ta'aluk manahipun dateng bako lil. Ya apa aku kepingin mondok nang bako lil tapi aku apa mondok gak wani eling ipat-ipate mbahku solan teng Mbah Khalil. Terus pun dikon ki Mbah Khalil jalan keluar niki. Mana kula mboten saged pisah kalih jenengan niku. Napa? Jawabipun Mbah Khalil. Ainul ghadab la tu'tabar. Masih wali mbahmu. Wong sing murang-muring menungsane dudu waline kok gak apa-apa. Rinyo. Ngaji dadi wali. Nggih. Nggih, mati wali wae ngamuk sampean suntik mang. Nggih, wali ngamuk. Nggih. Oh, ben. Nggih, diterusno mboten niki. Nggih. Lah kados semanten dugi. Nggih ta. Enten tiyang fasid. Nggih. Sing semata-mata ing dalem kefasikanipun kok tibane wali niku murang-muring. Nggih ta. Oleh muringi wilang wali niku krono Allah tapi oleh uang sing dituturi sampai ngingkari dateng wali nipun Allah niku uang sing koyok ngeten niku napa merga nuruti hawa nafsu nih niku dewe nggih timbul karo-karo nih tapi napa merke dewe-dewe sing dorong niku Al-Imam Abi Hubairah radhiyallahu an fil ifsah.
niku ngartosi dateng dawuhipun Gusti Allah arupi dawu man adali waliyan faqad adzantuhu bil harb. Sopo sing musuhi waliku padha ngajak perang karo aku niku boten merupakan napa nglarakno wali sing dadekno kaya ngeten niku alal itlak mboten ngeta kudu didilok ing dalem sudut napa kewontenanipun kula kali panjenengan kali wali niku ngeta mek panjenengan sampean kali wali niku nggih misale niku perlu jelasaken nyampeaken istikhraju hakin au kashfi ghamidin ngeta nggih monggo sampean omong mboten ngeten kok yai ngeta mboten ngeten kok wali mesti niku ngeten lah masuk wali niku ngerti lapangan ta mboten tentu ngeta ono kadang-kadang kiai eger-egeran karo muridé mergo napa mergo urusan teng lapangan tenda to napa masuk kiaimu lawanen gak apa-apa ngeta tapi niate mboten musuh cuma istikhraju hakin au kashfi ghamidin cuma kanggo ndodokno kejelasan mboten ngeten kok ngono anu-anu ngeta cuma sama nojo wis meneng-meneng wae wis meneng wae gak kira gak kiai ini mirsa ngono gak kira ngene no mari wis gak apa-apa ngene iki hati-hati diku nggih mergo napa peristiwa ingkang kaya ngeten niku sering terjadi terjadi mulai Sayyidina Abi Bakar Siddiq wa Sayyidina Umar bin Khattab wa Sayyidina Ibnu Abbas wa baina Sayyidina Ali sering kejadian niku nggih ta. Jadi napa mek pun kaya ngeten nggih kula kali sampean niku napa takdimul a'dzar 'alal indzar disekno mek pancen duwe sifat wali ngapura nang wong liya ndudukno repote susahe wong liya tinimbang dekne medeni apa mane ngancam niku mek wali sing tepake sadar. Mek ngeten lak enten wali sing gak sadar yo ono wong macan gak maksum kok nggih ta pun eh pun nggih saman kila teng syarah Imam Bukhari fi Fathil Bukhari saman kila nika nggih tetos nggih cara ringkesipun ancaman-ancaman ingkang ngancam dateng tiang ingkang wantun kelayan walinipun Allah ingkang kados mekaten kala wau ngantos diperangi dening Gusti Allah niku napa mboten dipun gunakaken secara mutlak mboten kados nggih teng thariqah niku enten dawuh kelayan rupa dawuh mangkola li syaikhihi lima lam yaflah abadan. Mek ana wong ngomong menyang gurune mergo ing dalam satu masalah kita lah kok ngeten yai kita lam yaflah abadan gak bakal bejo selawase. Lho, dawuh sing kaya ngeten niku nggih, niku mesti diarteni loro. Enten nomor siji diarteni nakokno mergo dorongan iktirat, tapi enten oleh takon ngeten niku pancen kepingin sumerap. Nggih ta? Lame ala sabil iktirat wal ingkar niku benten niku. Tapi mek pancen oleh ini cuma napa niku cuma nakokno butuh kejelasan niku benten niku. Jadi didilok wekdal sampean niku koyok ngeten niku ya napa oleh takon niku min haisul wilayah apa kualiane sing kon takokno. Ngira
apa min haisul masyikhah atau apa keguruane sing kon takokno atau min haisul ubuwah apa kebapakane ngeta wa min haisul ahliyah was suhbah wal miswara wal mudzakara ditirak dhisik ngeta mangane kula niku nate dawuh teng hadratus syekh hadratul walid radhiyallahu an kula niku nate napa matur Buya, jenengan niku napa? Teng manah kula wonten posisi sekawan. Apa iku? Setunggal minangka guru kula. Ingkang nomor kalih minangka tiyang sepuh kula. Ingkang nomor tiga minangka rencang kula. Gitu. Ingkang nomor sekawan minangka musuh kula. Niki enten diarteni mboten paham niku enten. Nggih ta. Hadrotus saya niku dawuh kok iso ngono. Kula jawab. Mek panci niku mbekta secara pribadi kula dhateng ngersanipun Allah. Minangka bimbingan didikan saking ngerso panjenengan. Panjenengan minangka guru kula. Nggih napa mboten? Nggih. Tapi wekdal mboten enten urusan napa-napa keseharian sampean yang sepuh kula. Lah mek sampean selamanipun ing dalem keseharian niku minangka guru kula. Ing mongko kula kali sampean niku griyanipun setunggal, daharipun setunggal. Lah mboten mangan-mangan kula nggih. Nggih ta? Nah, kawit mangan guru liwat. Lah bingung ngabeh kula kali sampean. Nggih ta? Kawit ngene guru liwat. Nggih ta? Nah, niku lho enten beda. Nggih ta? Ingkang nomor 3 jenengan niku rencang kula. Nondi? Nggih wekdal panjenengan kali kula teng perjalanan saling mengisi. Kau sampai kanjeng Nabi dungane Allahumma antas sahib fis safar. Gita, wong jenenge kanca. Masih yo salah-salah mbok disepuro. Gita, cuma kula niku nate nyarengi hadratu Syekh Ibu. Gita, setengah kecelik. Wekdal kula teng Jakarta sik zaman sepur Bima. Laptop tah biyen gita. Enten sarine niku. Dahal barang kalau diajak ziarah datang Habib Ali bin Abdurrahman al-Hafisi datang Al-Habib Ali bin Husain al-Attas radhiyallahu anhumah kula niku lenggah kelayan romo kula sing ladeni niku enten pramugari niku pancen ayu pancen sampai kula niku ngiler pancen ayu saestu pancen ayu. Teng manah kula niku ya apa ya supaya arek wedok iku gelek nyamperi aku ya apa nggih ta mulai main politik nggih monggo sebelah kula niki romo kula nggih ta teng wingking kula niku wonten Kaji Mas'ud wonten anu wong derek pun kula niku napa nggodha romo kula ya kopi teh pokoknya enten mawon status nyuwun napa mawon kula ajine nyeluk lare wedok niku nggih mosok kalar banyak jalan ke Roma nggih ta pun yari anu ya wis aku njaluk anu teh pun teh pun dodok janu titik paring es sepadan nyeluk mahaten paling es ya, yo es dituruti terus. Wah cocok niki, niki jenenge ACC, nggak kan? Pon sekolah macam pon pulau urut alon-alon, mungkin sekol kerupuk anu, pokoknya kula butuhnya lu arek niku. Pon barang pun enjing, ajeng melebet Jakarta niku buko, napa niku mangan malih nih sarapan, kula kudu malih. Kula niku dijilid kali romo kula. Kon tak dilok-dilok tertarik barek wedok iku. Wah, niki sing jenenge makrifat cocok.
Nggih, tak delok-delok kok niku tertarik. Nggih, pancen ajub ya. Iya ajub ya. Gak salah kon milikku. Cocok niki. Niki bener-bener kawan deh. Nggih tak cocok. Pun tapi teng mriki beda. Penafsiran niku beda. Niki lho. Lari es niku dipuntimbali. Oke. Nama kamu siapa? Ini Pak Yai, orang tuamu ini. Lho Rama kula niku telu mawon. Iki binti-binti pun mandek. Kamu jangan kerja sini lagi, cari kerja lain. Pun rumahnya mana? Niku tak pesen pun. Sampun. Lah jeng kula dipun bisiki. Gak salah ri pilihanmu. Lho napa Buya? Are iki tak kongkon mandek gak oleh dadi pramugari mergo wong tuane sak pendukur iki turunane Mbah Syarif Hidayatullah. Lho iki. Geta. Kula tertarik jabane Yai Sepuh jeroane. Lah geta. Ya akhire gelemes. Geta wah matiku tuh kalau gini. Awas ya, entar tidak gua kasih kopi lo. Nah, niki pun nggih, pun niki wae ngomong bahkan wali niki. Pun nggih, jadi didilok sangka posisi mriku. Pun dawuh pun ya sepuh, mek kon nganggep aku iki musuhmu ku ya apa? Kula jawab wekdal napa? Menawi kula wekdal bahas masalah ilmiah. Menawi kula Buya mirsani jenengan minangka guru tiang sepuh, kula men saged napa-napa. Macet. Jadi kira. Dadi mboten ketok, sing ketok niku cuma pembahasan ilmiah. Lah kula niku nggih tetep nakal. Kula niku jarang manggi tiyang sepuh niku nganggo klambi niku jarang. Umpamane gawan kula niku udo biyen niku sarung tok nyencing, ngerti sing biyen niku. Nggih ta? Lah teng wingking griya niku wonten. Nggih ta? Wonten amben niku sok Yai Sepuh niku pinarak teng mriku. Kula biasane nderek teng mriku. Nggih ta? Merga napa? Kula mek pun eker-ekeran ilmiah niku teng mriku. Kadang-kadang Yai Sepuh niku mboten sadar mek pun kadung rame maghrib niku mboten dipun jamaahi wis pokon buka tambah dadi kula enten rencana sing kedua biasae mek kula niku saged nerengaken hujah biasae Yai Sepuh niku welase niku napa dipun medalaken ape nang ndi kon ngeten iki bakalane dhuwit niki mek pun menang ngeten lho. Nek pun nek pun anu pun Buya niki pun anu. Lah niku aja nonton biskup sak jam niku. Lah niku sing jeneng niku seneng biskup niku napa? Biyen niku film koboi. Nek tak kula crito kali Rama, kon film apa ri? Koboi, ya koboi ku masyaallah ri ya. Masya metingkrang ngono ndukure meja pantes. Ya ngeten. Tapi wong kono ri aja kon tiru. Nah, lho ngeten, gak enak niku buntute. Niki lho. Jadi mek pun kula ngeten iki gak dhuwe, nggih kula paksakno enten mawon masalah ilmiah niku. Mek pun ngeten, ya wis kono lang metu kon sembahyang magrib dhisik nggih. Gak dhuwe ta. Paham niku paham. Nggih ta? Wis kono njukuk dhewe. Mendhet kula niku. Kok kok njukuk-njukuk dhewe nggih sakake-akeh wong njukuk dhewe. Nggih ta? Lho, mendhet niku nggih teng kersek. Nggih ta? Wong duwe salaman ambun badhek kabeh. Nggih ta wong duwe 1500 apa? Nggih ta? Pun kula boto kula karongi. Wong kula niku mboten nggo pakaian. Jadi sing jenenge sarung niku kula gedebel niku duwe kabeh niki. Nggih ta? Pun niki duwe niki waduh. Kaya apa iku? Nggih dinasehati maneh. Ya, nontono biskup kono. Nek ojo bengi-bengi niku tarbiyahipun. Ya, nek tukut karcis uang duit pas lho.
aja ana susuke. Nek sampe ana susuke, aja kon lebokno wetengmu. Coba gak campur karo daging getemu. Lho niki lho. Niki nek sing didelok niku niku. Wa idza takallama al-arif mek sampe uang sing makrifat teng Gusti Allah dawuh min haisil hal. Min haisul hal nyangkut teng perjalanan ati yuslam lahu dzauku dipasrahno menyang apa wae sing ana sing dirasakno ana jerone atine idza yusalu ilaih illa bimisli fa huwa mu'tabarun biwujdani. Mergo kula kalih sampeyan niku mboten saged nututi dhateng napa ingkang dipun rasakaken walinipun Gusti Allah. Wa ana ahline dhewe. Fal ilmu mauqulun li amanati sahibi. Ilmu niku dibalekno dateng sinten? Dateng tiyang ingkang kagungan ilmu piyam. Mbak, mari ngono summala yuktadabi li adami hukmu hikmi illa fi haqqi misli. Cuma aja kontiru. Me ana wong arif, ana wong makrifat, ngene ta, dawuh dedawuhan sing nyangkut teng perjalanan ati, napa? Saman dherekaken mawon. Ngene ta, saman dherekaken. Ngene ta? Aja sampean lakoni kecuali nek diperintah kelayan sore. Lah mek sampe guru niku nglakoni piyambak, ya aja kon tiru. Merga niku hak piyambakipun. Sebagai contoh, misalnya enten setunggalipun guru utawi kiai, dawuh-dawuh kali panjenengan, gitu. Mek panjen dawuh rupa ilmiah pun jelas, gitu. Tapi enten kadang-kadang dawuh niku rupa napa hikayah. Nyeritakno teng perjalanane wali-wali biyen ing dalem lelakone enten. Terus enten guru niku napa? Nasehati nuturi langsung teng kula kali sampean, dherekaken. Tapi mek sampe guru niku ngantos njelasaken cara ilmiah. Nggih ta? Dilok niku nok Quran. Dilok niku nok ngene, sampean mboten napa-napa. Nyarengi lho. Mboten apa, mboten kok nentang napa male beda macam-macam. Nyarengi pembahasanipun guru secara ilmi. Monggo. Niki. Merga napa? Dawuhipun Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Ajibah Al-Hasani radhiyallahu an. Dawuhaken napa? Wala syakka أن حال المذاكرة لا ينبغي فيها التسليم في كل شيء. Mek waktu mudzakarah rembukan ilmiah gak oleh tunduk, gak patut. Merga napa? Merga iz la tukhrajul ulum illa bil haqqi wal bahs wattafish. Merga ilmu niku mboten bakal medal, mboten bakal terurai, mboten bakal dadi jelas kecuali dengan pembahasan urean ingkang luwas. Makane wong thariqah niku mboten enten napa-napa. Al-sinatu ahli thariqah haddatun wa qulubuhum salimatun. Lisane landhep. Nggih ta, macem-macem oleh gak eker-ekeran pembahasan ilmu tapi atine tetep slamet. Niki maulayal arabi paring dawuh la taslam napa lana fi halil mudzakar. Ojo tunduk karo aku senajan aku gurumu mek nyangkut teng masalah ilmi ya kan. Tapi aku dah enak ya. Wong iku guruku kok, wong iku kiaiku kok. Nggih ta? Aku medhi. Napa? Taipun Maulana Al-Arabi radhiyallahu an al-mustahyi wal mutakabbir wal khawaf
la ya'khudhu min thariqatina syai'an. Mek wong iku sungkan karo gurune, apa maneh? Nggih tak sok tahu. Nggih takabur niku sok tahu. Nggih, artine sok tahu niku napa? Ana gurune dawuh, oh ngerti aku kok. Iku dalile nek kene, jati. Teng guru niku nggih, senajan sampean pun ngerti pun ngertos, kok apa maneh sampean niku, nggih, ngerti dalile. Oh guruku ngomong ini, dalil aku purun kok gini-gini, tetep saman kudu takon. Kok saged ngeten nggih yai? Kok saged ngeten kok guru? Mergo napa kok ngeten? Guru saman niku bakal jawabi luwih jero tinimbang pengertian saman cara dohir. Mergo guru niku gada zaukiah, beda kali zaukiah sampean. Hati-hati. Niki nek mboten dipun tangkokno, kadang-kadang seakan-akan wis weruh, wis ngerti aku. Niki sing darak nek kula kalih sampean niku napa? Uang sing kaya ngene mau apa maneh sampe wedi gak bakal oleh rahasiane awake dhewe manjing tori. Mergo niki sombong iki. Nggih ta enten kadang-kadang niku enten ngeten niku. Nggih ta mergo napa? Cocok dawuhipun para ulama sufia al-muhaqqiqin dawuhaken napa niku? Al-alim tahta ma yaqul al-arif fawqa ma yaqul. Mek wong alim ilmune nggih ta bobote iku sak ngisore sing diomongno nggih ta isine niku kurang cuma pembahasan ilmiahe sing hebat kadang-kadang niku dan kadang ngene niku terbatas wis barang pun entek catetane mandek. Nggih napa mboten? Saya akan pidato masalah ini, menteri sisan ngene sisan. Mek gak diparingi zaukia, wis kadung kulino digawekno konsep. Nggih ta? Wedi salah entek konsepe, gak iso maca. Nggih ta? Niki hati-hati. Nggih, tapi al-arif fauqa ma yaqul. Nggih ta? Mek wong makrifat menyang Gusti Allah. Bobote sing disimpen nok jerone atine iku luweh apa? Luweh berbobot tinimbang apa sing diomong nok enten malih sing disimpen niku. Mangkane wonten ing hadis sahih niku sampun dipun dawuhaken napa? Tanda-tandane teng kiamat niku mek wong sing alim wis dipundhut dening Gusti Allah. Dudu uwange dudu mek uwange insyaallah karangane wis akeh. Nggih ta anggitane pun numpuk-numpuk, tapi sing digawa mati niku rahasia nuri Allah sing ana jerone ati sing boten kesempat dipun metoken. Lho niki lho sing dadi masalah. Pan. Pan nggih kari titik. Eh, niki eman-eman. Nggih. Napa kok kula ngatos nyantur kari titik? Mergo niki nyangkut sing dimaksud nang hadis Qudsi man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Niki wujud oleh Allah Ta'ala musuhi dateng walinipun Allah niku padha mawon kali ngajak perang dateng Gusti Allah niku dos pundi maksude niku dos pundi niku niki lho. Ngeten. Yeah. Katah tiang-tiang ingkang nglarakno atine wali. Yeah. Tiang-tiang ingkang ngantos suloyo wani ngantos musuhi wali. Tapi kenyataan tiang iku mboten enten napa-napa. Boten enten napa-napa. Lah dianggep oleh boten enten napa-napa niku terosipun uang niki selamat sangka bendune bukti Allah sakjane niku boten. Sakjane niku napa? Dunya niku selalu terbatas. Gitu.
Boten cukup kanggo nuduhaken dukanipun Allah teng dunya niku mboten cukup. Kanten menika dinteni besok wonten ing akhirat. Nggih padha kali wong sing cinta seneng kali wali min aulia illah. Kadang-kadang mboten diparingi napa-napa dening Gusti Allah teng dunya niku. Mergo napa? Mergo dunya niki mboten cukup kanggo memenuhi nikmatipun Allah ingkang dipun paringaken dhateng tiyang ingkang cinta dhateng waliyun min aulia illah. Mboten cukup. Niki lho. Ya. Aja duwe pengertian. Wah, kok apa-apa buktine? Aku ngene yo sik seger kok. Sik waras kok. Wah, kenyataane anakku yo sukses. Yo daganganku, kerjaku, ya wis beres kok. Enten ketipu wong sing kaya ngene. Nggih, panjenengan ketepakan umat Kanjeng Nabi niku panten istiqomah. Dadi kula kali sampean nggih ngeten, oleh kenal wali cinta wali niku aja dinteni saiki, cuma sing jelas teng mriku sampun enten isyarah la ya'riful wali illal wali. Uang iku gak bakal ngerti nerima waline Allah mek awake dhewe niku dudu wali. Jadi mungkin niku napa kewalian kula lan sampean sedaya niku besok wonten ing ngersanipun Gusti Allah bakal keweruan. Iki lho barokahe. Nggih, aja diateni kon gak weru wali kecuali wali takon. Iki pengertian sing mergo teng hadis sampun jelas napa wong-wong cinta mawon pun dikumpul noko. Pon nggih, pon. Lajeng enten. Nggih. Wujud peperanganipun Gusti Allah merangi dhateng tiyang ingkang nglarakno, nulayani musuh dhateng walinipun Gusti Allah. Nggih. Niku tumiba kedaden tapi mboten ketok masa. Apa kenyataane gak apa-apa aku kok seger waras nggih ta? Sukses kabeh. Ya sampai anakku ya kabeh dadi wong kabeh. Tapi enten musibah. Musibah napa fiddin ing dalam agamane? Napa? Siji, mislu qasawatin fil qalb. Atine tambah atos. Gita, coba wong biyen gak ngono barang saiki dadi ngono, petetak-petetek. Nggih napa mboten? Au juhudan fil ain. Nggih, diparingi musibah kali Gusti Allah niku napa? Matane gak tuman trimo karo wong liya nek ndelok wong. Ono wae suudoni. Coba. Nggih. Nomor tiga napa? Au ta'wi kon an ta'atillah. Atau tiang kalau wau niku napa? Selalu mboten trimo nek diajak ngebekti teng Gusti Allah. Napa? Bal takabburan limalah. Malah dek niku gedekno napa nyombongno menyang apa kemampuane. Seakan-akan ngadep teng pangeran niku cuma kena dituku karo dunia ini tau. Ngapa bukti ini? Tak wai ini aku, tak bantu karo aku, tak sodakoi karo aku. Terus awakmu dhewe, aku gak iso melok repot. Ake urusan, ake tugas. Niki kata apa mbetin? Tagab berlima lah. Apa sih ngono? Ngono awak ini. Niki. Atau uang sing koyok ngeten kalau wau awuku anfi dhambin balak balik dek ini ku nopo tumibo ing dalem du so eh. Terus enten male disiksa nopo kali Gusti Allah fatratan fil himmah gitu kendo kosong boten gak ada kekuatan nopo-nopo bisa lebetipun manahipun.
gak duwe kemarepan, gak duwe ngene, gak duwe ngono. Sampai piyambakipun iku napa ngentengno dateng masalah kesae kesaenan. Sampai uang niku gak ono sing istimewa nok moto idek niki. Kiai dianggep padha wae. Kiai dianggep wong alim, wong sing saleh dipadakno karo awake dhewe. Kadang-kadang subhanallah, enten kadang-kadang wong sugih niku napa diuji karo Gusti Allah mergo napa? Mergo fatrah fil himmah, mergo gak duwe himmah kosong ana jero ni atine. Diuji napa? Saben dilok kiai niku dianggep kiai niku sebagai kiai jaluan. Anak mandeh kawani kiai nek teko nang wong sugih paling nakokno sedekah, paling nakokno zakat. Ayo nggih napa berarti? Salah, gak salah. Gitu. Perkara kiai ono kepentingan opo enggak iku urusane kiai. Cuma sing jelas cara zahir, kiai ngelingno sedekah zakat iku kan gak salah. Apa pancen kenyataane wong sugih niku muni zakate? Nggih ta? Mek pancen gak muni zakate, anggap peniku kiai minangka kafaratmu. Nggih ta? Tebusane kekuranganmu. Aja sampe kon krentek elek, aja. Nggih ta? Hah, paling iki biasa. Mek teko maneh ati njaluk, aja ngono gak ilo. Nggih ta? Isane cuma utak-utik zakat, tombane gak tuman zakat kok. Sing kata wis iku urusane kiai Bu, sing penting sampe niku napa niku tiyang niku ndugi wis anggepen napa uang niku daya, mek wis daya nggih sak pantese sampe niku ngurmat yak napa kemampuane sampean. Mek pancen dilokane niku niki maringi niki wis pancen senengane iki tak wehi iki lah enak ngeten lah opo sih kan nggih utawa enten siksa saking ngestani Gusti Allah. Siksa napa? Salba. La zadata khidmatillah subhanahu. Uang niku mboten krasa. Zikir balak-balik zikir, ibadah balak-balik ibadah, tapi ati depo. Mergo napa? Sing diilangno niku apane? Atine dicabut dening Gusti Allah ngrasakno nikmati ibadah dateng ngersanipun Gusti Allah. Niki lah. Wonten ba'di kutubis sufiyah enten rajulun fi bani Israil. Tiang jaler niku wonten ing zaman Bani Israel. Tiang Bani Israel niku pancen asal usule niku gelek madhep teng Gusti Allah. Tapi akhire piyambakipun niku rada goyang boten sregep teng Gusti Allah. Coba. Akhiripun tiang kalau wau diku matur teng Gusti Allah, ya Rabbi, kam u'sika wa la tu'aqibni. Kok tak matur teng panjenengan, ya Allah. Apa? Tak matur. Kula niku balak-balik nglakoni dosa. Kula niku balak-balik maksiat dateng panjenengan, ya Allah. Tapi nopo, oh ya Allah, kok panjenengan mboten nate nyiksa kali kula? Malah sedayanipun niku beres sedaya kok. Kan? Allah paling wahyu dateng nabinipun wonten ing menika zaman lajeng supados ndawuhi dateng tiyang Bani Israil kala wau. Kan? Napa dawuhipun? Kam aqabtuka wa lam tash'ur. Aku kuis balak-balik nyiksa awakmu. Balak-balik aku kuis paring coba menyang awakmu. Tapi awakmu gak kroso. Loh, napa niku ya Allah? Waran. Pikir ibadahmu kon wis gak iso ngerasa no manis si sedep imadep menyang Gusti Allah.
Mangkane para ahli thariqah niku sampun dawuhi awalul azab kawitane siksa sangka Gusti Allah niku napa mek wis atine gak iso ngrasakno manise indahe zikir ibadah teng Gusti Allah niku awalul azab. Tak takon kepingin ngrasakno sedep manise zikir ibadah napa mboten teng Gusti Allah nggih. Kepingin apa mboten? Selami niki sing sampean lampahi niku napa? Supaya ngrasakno manis sedepe zikir ibadah. Napa? Nen? Kula kalih sampean sing kathah niku dereng praktek. Mas yo praktek kadang-kadang niku mboten pengkoncine. Sing dicepeng niku napa? Cuma nyuwun tok, maido nyuwun, maido nyuwun. Tapi gak tuman berangkat. Ayo nggih napa mboten? Kok ngeten ya Allah kula niku? Kok mboten khusyuk-khusyuk kula? Kok mboten hadir-hadir manah kula? Ya Allah, kula sampun paringi Allahumma rzuqni qalban khosyi'a. Ngeten tok mawon. Nggih ta? Ing mongko kula kali sampean niku kudu praktek sakjane niku. Khusyuk iku nggih niku minangka Allah, niku nyangkut teng ilmu hal. Ilmu hal niku minangka mawahib peparing sangka Gusti Allah. Mboten kene direncanakno, disuwun oleh, tapi supaya hasil khusyuk niku wae Gusti Allah. Cuma landasan sing pertama niku enten supaya khusyuk, mboten ujug-ujug khusyuk mboten. Ayo, nggih napa mboten? Nggih ta? Kadang-kadang khusyuk direncanakno diutak utik cara akal niku mboten niku wis cara jalan pertama mawon kula kali sampean niku lho kok tak takon kapan mirsani Ka'bah niku dipun ganjar apa mboten kali Gusti Allah dipun ganjar nggih ta mergo sampean dadekno teng mriku eling teng Gusti. Saman kongkon eling langsung Gusti Allah mboten kuat. Ngeta? Saman zikir. Sakit saman zikir la ilaha illallah. Tapi napa tentu saman kali kula eling Gusti Allah. Tapi coba dibayangno, ya napa? Nek saman kali kula niku zikir teng Gusti Allah, terus pikiran sampean bayangno teng tulisane zikir, kira-kira sak iso bawa eling mboten Gusti Allah? Napa malih mek zikir kula kali sampean maca Quran kula kali sampean niku terus liwat diarteni. Tapi oleh ngarteni niku aja diarteni. Cara letterlek aja diarteni dibalekno teng jerone awake dhewe niku dhisik. Nggih. Jadi kaya kula kali sampean nggih, contoh pun nggih, mek zikir pun jelas. Coba menawi sembahyang. Niki pun gelek kula niku pun balak-balik ngaturaken. Sembahyang sampean bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sing pertama kula kali sampean mek pancen sampean otak-otik lahiriah, sampean ilingi tulisane alhamdulillah. Dene mbang eling liyane. Nggih ta? Lame pun sampean niku saged ngatasi niki. Nggih ta? Sampean pancen niat sing lebih nginggil malih, monggo sampean arteni alhamdulillah. Tapi sampean oleh ngarteni kala wau, aja diarteni cara ilmiah, aja diarteni cara fikriyah sing sak njobone awak sampean, tapi dibalekno ana jerone awake dhewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji kagungan panjenengan ya Allah. Saman grayangi. Alhamdulillah. Kula ya Allah, alhamdulillah. Loh, terserah majen musyahadah sik tak mriku kok. Nggih, Ar-Rahmanir Rahim. Nggih ta? Saman grayangi.
Nggih, mesti ya apa awak iki sik seneng wae. Utang durung iso bayar. Nggih ta, kredit numpuk, nggih tetep. Nggih ta. Sik tetep awak iki sik iso enak wae mangan sik cukup. Ar-Rahmanir Rahim. Tapi ojo suwe-suwe seneng jembare rahmate Allah niku ojo suwe-suwe dadekno lali ojo. Ilingo ya apa kula kali sampean dadi milike Gusti Allah ya besok bakal dibalekno teng Gusti Maliki ngriku tok mawon kok nggih ta ampun mek pun timbul asale rojak dadi khauf mek pun iki dadi kepethuk baru genah atine gak ono mana senden teng Gusti Allah iya kana budu wa iya kanas ta'in lemek pun ngeten insyaallah mulai wong bodoh sampai wong pinter mulai wong pinter sampai wong jadi wali sisan sik tetep dungane siji kepingin oleh taufik hidayah niku dadi siji iya dinas niki lah cuma kula kepingin semerat napa nate tak kula kali sampean kaya ngeten niku nggih ta kangelan nggih ta mergo sing akeh niku wis kadung ta wis kadung apal jadi apal-apalan nggih ta mergo sing akeh niku wis kadung kulino wis kadung apal jadi apal-apalan nggih ta lek kapan niku yai napa teng niki napa teh bonta supaya kula kali sampean niku mboten tumiba taklif mboten tumiba kepaksa-paksa liwat dadi bungae senenge ati apa maneh direncanakno ditoto atine sampean coba dhisik mikir kok sembahyang sing kaya ngeten niku liwat sembahyang sun coba liwat tahajud aja liwat fardu mergo niku balak-balik liwat tahajud padha mek kula isyarah dhateng panjenengan kala wau duwe tas belur sing situk tas ya ana pentole ana pentile nggih ta sing situk ndlojor nggih ta sing ana pentole pentile niku kanggo wiritan napa sing wajib qodiriyae naksabandiyae sing pancen melok hitungane jaga hitungan tapi barang kon dzikir dhewe kanggo parek menyang Gusti Allah sing gak krana hitungan cuma ngandelno perasaane ati supaya gak terganggu krana hitungan sampean telek tas begate pentil pentol gak ada napa mboten kan tas be siji rokok e ganti nggih ta pon nggih niku hati-hati niku Panta mboten usah sampean kakan rembuk mboten usah. Nggih ta, sampean mulai teng mriku. Nggih ta, mergo kala wingi sampun kula napa manggihaken dhateng dawuhipun. Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa Sayyidina Syekh Ar-Rifa'i radhiyallahu anhu. Nggih ta, wis ta. Ya apa nggih ta sing didilok karo Gusti Allah sing luwe gampang sing luwe parek sing luwe pas kali posisi kene kanggo madhep nang Gusti Allah cuma nggawa telung perkara tok al iftiqar wal inkisal wal dzul ngrasa fakir ngrasa pecah ngrasa ino atine menyang Gusti Allah wa kaifa yakunu dzalik ya apa cok ngono ku ya apa cuma nganggo resep telu tok. Nita. Siji tu'azim amrullah. Perhatekno anggepen penting perintah Allah. Nahnu narzukuka la nas'aluka rizqa. Dari perlu sembayango. Aku gak njaluk rezeki nang awakmu, tapi aku sing paring wa nahnu narzukuka aku sing paring rezeki dadi cara ringkes
sampean ojo nganggep enteng sembahyang, ojo nganggep enteng timbalane pun Gusti Allah. Uang nyambut gawe, keadaane melarat, keadaane gak cukup. Nggih ta? Wis gak macem-macem. Sampean waktu nyambut gawe, krungu azan, krungu salat, sembahyang. Ditemani Allah Ta'ala pun jauh dengan Al-Quran. Nahnu narizukuka. Kita sembahyang. Wastabir alaiha. La nas'aluka rizqa. Wa nahnu narizukuka. Ayo. Nyambut gawe. Engkau. Repot. Engkau. Wis azan kok. Insya Allah. Zaman mari sembahyang. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Dipecah no hati ini. Gak mergok. Dek niku melarat. Mergo akibatnya melarat, ya Allah, mungkin keluarga pulau niku ya nopo, tak ngono ta? Coro dohir, ya Allah, dong itu nih. Tu azim amrullah, sembahyangnya di sini. Nggih, coro mungkin vitamine, sembahyang hajat, sembahyang duha, niku vitamine kok. Siramane niku. Si nomor kali, nopo. Watasfat la kholkillah, sing welas karo makhluk Allah. Wong sama niku urusan rezeki, urusan nyambut gawe. Nggih ta? Sampe nyambut gawe tu sangko omah. Sing didilok wong macem-macem ya apa susah wong, ya apa repote wong. Sampean dilok wong-wong niku sampean dilok. Saken niku ya Allah, saken ya Allah. Tua-tua ngeten kok dodolan kacang niki niku bakso, muga-muga lang payu ya Allah. Niki sampean cekel. Nggih. Lajeng ingkang nomor 3 wata kedadi bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayo cekelen sunnahe Kanjeng Nabi niku sampean cekel. Kathah yai sunnatur rasul niku kathah. Wis gak usah dawa-dawa, qobliya ba'diyae ditemeni. Nggih ta? Qobliya minangka kunci pembuka supaya hati ini siap madhepen Gusti Allah. Ba'diya minaka jabron wa kafaratan limana qasofi salati minangka napa minangka tebusan nempui sing kurang ing dalam salate qobliya ba'diya mungkin sampean tahajute mungkin muncul dhewe mungkin iya rek tinimbang nganggur rek engko bengi ah anu rek enak metu sangko atine dhek mek kate direncana-rencana no cara akal napa no malih didorong situasi keadaan enteng kepenting awet nggih ta barang wis hasil nglembre nggih ta bon siji niku masalah niku nggih bon siji cara ringkes nggih niki napa pembahasan masalah wali niki napa niki pancen napa pembahasan cara perluasan mawon nggih sakjane niku mboten pengaosan ingkang teng ajeng wau urusan alam barzah niku sanes kados kala wingi pengaosan napa mahabbah dhateng aulia illah ugi nyangkut dhateng nur panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku kabeh minangka napa perluasan wawasan ilmiah. Tapi tujuan kula kali jenengan mulai wingi taun nika ngaos niku tujuane cuma siji tok asal usule niku namung setunggal kula kali sampeyan napa apa sih zikir lho wasilae robitoe kok gampang keganggu iku apa sih iku kena penyakit apa. Apa aku kalah ambil nafsuku? Apa kalah ambil akalku? Apa kalah ambil ilmuku? Apa kalah ambil setanku? Loh, ini kok enten macem-macem. Apa aku pancen rusak ambil pikiranku dewe? Karo hayalanku dewe? Loh, ini kok enten pengobatan piyambak-piyambak singkatus mekaten menika. Cuma pengaosan iki napa mboten langsung kula jujuk tengku kula beber alon-alon sak mampu kula bahas dateng napa pertemuanipun masalah ruhaniyae para murid kelayan para guru-guru wiwit teng dunya ngantos teng alam bar mboten jujuk mboten ben kenek dibahas cara ilmiah. Tapi tujuan itu teng mriku mungkin. Cuma niki insya Allah napa? Kantun napa pengaosan niki insya Allah nggih. Namun ingkang setunggal napa nyangkut dateng masalahipun
Aina maqrul arwah. Roh niku manggen teng pundi niki sak mangke niki. Nggih ta? Niki lho. Lan ingkang nomor kalih, nggih ta? Lajeng sak niki nopo perjalanan pokok wasilah Robito niku dos pundi? Nggih ta? Baru penutup niku mangke apa kita sedaya niki ing dalem Robito ingkang kathah kok kesandet-sandet niku enten nopo? Ndadekno zikir kok koyok ngeten niki lho. Niki nopo? Nah niku mungkin terakhir niku. Paham nggih? Dados nopo ing dalem kewonten ingkang kados mekaten kula kalih panjenengan nopo donga dinunga. Muga-muga pinaringan dawa umur. Pinaringan dawa umur, pinaringan dawa umur, pinaringan jembar manahipun, pinaringan sihah wal afiyah, saged kempal malih wonten ing menika majelis, lajeng sami-sami nglenggahaken manah kita sedaya dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, lajeng sedayanipun kala wau ndadosaken manfaat. Datosaken kedukaipun manahipun kulan panjenengan sedaya pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Rabbana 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 ya Allah ya Allah ya Allah ya Hanan ya Mannan ya Qadimal san umnun alaina ya Allah umnun alaina ya Allah umnun alaina ya Allah wa alaihim ya Allah بالصدق والصفا والوفا في الأقوال والأفعال والأحوال واجعلنا واجعلهم يا الله من الصديقين والمصطفين الأخيار في الحال والمآل وثبتنا وثبتهم يا الله عند جواز صراطك المستقيم وبلغنا وبلغهم يا الله إلى شرف جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في دار النعيم وأمدنا وأمدهم لذة النظر لوجهك الكريم هذا كله يا الله بحقي وسري ونوري حبيبك الكريم الرؤوف الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار وأمدنا لذة النظر لوجهك الكريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة